Sepira mamang belanja. Ajeng tumbas HP. HP nopo? Yang gak tuku HP sing meseng kan kredit. HP apa? Ngene kredit tapi ajak suwen. Suwe juga nek lalen sih. HP Samsung. Lalen. HP Samsung maksudnya. Ngene orang anak menyenanane HP Opel. Oppo. Oh, bakal kepriwe. HP Oppo kak jadi HP Opel. Caprang kak ketika. Cuma HP apa ini? HP Samsung. Allah bocah gendeng ora. Sidane HP apa genahe? Opel kae. Ya wes anane lah. Ora oleh HP. Wes sepira? 30 juta dicicil umur hidup. Alah, wes ngapusi ya. Muna ora ya dihor. Ya wes nyantak ngomong karo Nini Neneng. Tumbas paketan. Sepira? Sing 13.000. Malah hendak. Ya wes ora sida. Apa maning? Ini nih senengnya HP Samsung. Ora ana suara bae. Barang karepe ini Samsung. Lah kursa aku. Rasaku ya wes. Dadah. Bocah korannya tuku. Yang gak tuku HP sing mer sing kena kredit. Baleni. Yang gak tuku HP sing mer sing kena kredit. Pisan maning. Yang gak tuku HP sing mer sing kena kredit. Mengenai HP Opel.